Wah, rusuh tenan nih Mbak Jolang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Neri, ayo. Halah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Loh, jare aku tak. Lho iki naik. Lho kok ucul, niki ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku tak. Bakoh tenan iki kuat Aku ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Ah, wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku jek perawan lek iki mbok.